selamat ulang tahun wis rampung, rotine dijokke. Iya. Rotine semene liline sepiro? Heeh. Liline. Engko aku nggawa lilin. Iya. Aja kuwatir engko tak sumete tak sebule. Tak malah mobat mabit ra karo-karuan. Iya, pancen bener. Nah, iki Mbak Tati Lestari yang gaya. Dalu. Kok saya gede awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbuh. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, leprei wong kowe iki ya nyilikke awak. Lah kowe iki takon to nyilikke awak ki aja renang. Lah napa? Aku malah kowe renang karo anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora ngecel. Sing disoting kowe rak krasa, sing ditok syuting anakmu, kowe nyemplung disoting bojomu kirimke aku. Napa ketok apa? Wah, ora karo-karuan kae. Iya. Iki sapa Elus? Ah, bojone rak jenenge Mas Tulus. Niki bojo kula, Pak. Aneh-aneh renang barang niki, kaya ngeten niki. Ting pecotot ora karo-karuan. Jenengan delok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Barang srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek ku ya ora banget. Rekake anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok ming kemambang. Lah ngopo? Kuwi arep gaya apa Elus niki rekake ajeng nyilem kok ora tau iso. Ah pelampunge semonten. Iya. Aku ora nggawa pelampung lho wingi. Ban mburi ngisormu kae lho. Aku ora nggawa ban. Heh? Ora nggawa ban. Sing menentrong Apa to? ketoke kaya nggawa nganu kowe kaya nyewa ban tok nggo kemambang kuwi lho. Wah jenengan meng salah weruh kok. Salah weruh piye? Utuban. Apa? Bemper. Bemper ya. Ayo semono ya ra iso nyilem. Heeh. Dadi metungul terus kae ming sirahe dindelepke nang banyu. Karo piki. Kula ora iso gaya renang. Ya ora usah liyane nek sak awakmu kuwi iki paling ora olahragane ya mlayu-mlayu. Men pembakaran kalorine iki akeh, kringete metu, awake kuru, lemak-lemak iki bakale ilang. Kowe nek saya lemu sok ambegamu saya sesek mergo lemak iki ndesak ning nggon jantung. Iya, bahaya. Bahaya. Nggih, sesuk tak cilikke. Ha iya kok ya le mangan ki dilongi. Mangan apa? Aku iki kejaba nyinden ya diesel barang e. Kok diesel? Ame giling terus kancane do nyinden kowe mangan. Ben mboten ngantuk. Ya ben mboten ngantuk. Heeh. Nggih. Ya ngaturke tembangan. Ya. Iki Pak Camat mboten ajeng dhuwit kalih kula napa, Pak? Iki kok mesomeri lho wong mau wis duet karo apa jenenge iki Pak Camat ki mau sadurunge wayangan wis mlebu ning ruanganku transit kono. Nggih, ajeng pripun? Wis omong karo aku, wis ngendika karo aku. Pun kula duet pisan wae lho Mas, kula ming 300 tok niki pun mboten. Boten lah, sajake mau maju kok ya lirak-lirik karo aku iki pengen karo aku apa kepiye? Sajake, mbok coba di anu dadi aturi. Kersa mboten, Pak. Kayane kaya gedak-gedek. Iya. Mboten sah nyawer, mboten napa-napa nek pun telas. Mangsamu padake Pak Camat ki padake tok anggap wong tipis wae. Nek ming nyawer kowe wae ya kuat kok ya. Iya. Oh, Kersa. Kersa mboten, Bapak. Mbok mantuk apa gedek ngono lho. Ini. Langsung mantuk-mantuk. Ya Mang mriki. Monggo, Pak. Mas aja dipleroki. Tinggal aku mung kudu ngerti cara. Tinggal kapribaden ngerti ora. Mangko keri ing jaman. Kaya sing eling Apa-apa. iku budaya. Ganes kaya aja nesu ya nok, sementara kamu tercampakkan. Mau urung sida lho. Mbak menawa nek karo aku ya emoh. Nggih to, Pak. Purun nama mboten. Bentar. Pak Dalang. Pripun, Pak? Mantep. Wah. Iki. Nah, sing niki mau cilik tapi cabai rawit. Nggih to? Kerikil. Krikil. Kerining sikil. Nek Tatin apa, Pak?
Nek kula napa? Nek iki ya watu sing gedhe. Dadi alus. Nek nggo apa ki gosok-gosok iso resik. Wah, lha ming dianggep watu. Oh, Ya nek nggo gosok-gosok watu gedhe iki nek nang tengah kali nek kecemplokan apa? Jenengan nek kosokan nganggo watu semene gedene apa ya kuat ngangkat lho. adem. Nek siliramu aku mesti kuat diajeng. Oh, menapa injih to Kang Mas? Iya siliramu wis tak tunggu rikala wingi bengi aku wis ngimpi marang siliramu. Panjenengan ngimpi menapa to Den Mas? Ngimpi ketemu Nimas Ayu sapa? Tatin, Tatin. Tatin. lestarian. Ngimpine napa? Aku kaya numpaki. Numpak napa? Ora ngono kaya maksude kaya ning nggon awan ngono kuwi lho. Oh, nggih, numpak motor mebur. Motor mebur ya? Nggih. Motor mabur. Nggih. Mebur. Ayo ayu nek cangkeme desa. Lah piye to? Motor mebur. Numpak motor mebur. Lah nek aku yang ngono kuwi lho. Ayo mulane diposisikan iki ning banyu maneh. Lah apa jenenge? Ayo kapal terbang, pesawat apa kok. Numpak motor mebur. Ya, sing penting kan Pak Camat dong nggih. Nggih. Nggih ta? Nggih. Paham maksud kula ngeten lho. Paham. Kula paham. Wis jenengan kedhep itu aku wis paham kok. Oh, panjenengan menika lah ampun siap napa dereng? Aku siap. Sak menika ajeng menapa? Ampun kira gosak riyen to wong Sik. dereng-dereng kok wis kira gosak lho. Bayu ndi yo? Yu aku jigono tah cilik yu. Lah asing napa? Kanggo madai sirahmu kuwi. Nek sirahku ya kurang gede, tase nek meng cilik. Kudu nganggo bagor ngerti ra? Agene Sio-sio. sadar. Dalang siji iki can sio-sio nek Ngono kali ya? kula. Jenengan ampun kados mengaten nggih Pak nggih. Ora ngono diajeng Piye aku kowe nek memang. kira-kira tak sia-sia kowe melu Pak Camat piye? Melu Pak Camat, Pak Camat jenengan saged to? Waduh, Lah pripun? abot sanggone. Ngopeni kula saged boten? Tak openi iso. Ning Koso, Pak. Abot. Oh niku nek Sanggone ya. esuk dadak mbabatke Kalonjono. Mengke awan sithik dadak ngudake dedak niku. Kuwi niku apa, sore eh? dadak dikombor. padake aku sapi apa piye? Ah ya sampai semono. Sapi apa? Sapi kok ayu nggih. Ayo mang. Jenengan ajeng napa Pak kalian kula sakniki duet. Duet. Apa lagune? Gimana jenengan isane napa? Sing kula-kula ra iso. Iki ana pamundan mendem pedokan lho. Sakit Bapak? Saged Pak Camat Mendem Ibu Doyo. wedokan. Jenengan pun mendem wedokan dereng. Urung iso aku. Ah niku mangkale niku nek ora mendem tenan. mendem tenan aku mesti iki. Nggih, ya. Iya. Dek. Oh, nggih. Dek. Nyuwun- Dung jeng. Pak. Happy birthday. To you. Nyuwune kempling. Oh, kempling to? Kempling. Oh, nggih, kempling mboten napa-napa. Ya, kempling mangga. Lah napa kok sajake kaya mikir, mboten sah dipikir niki mboten sah ning mriki. Ora tak gagas aku cuma mbayangke kuwi lho. Cuma mbayangke menapa? Mbayangke alismu. Alis kula ki napa? Alisku Ah, sama napa? Apa? Nanggal sepisan. Oh nggih, terus mripate? Mripate kuwi kaya Blarak sempal. blarak sepal. Oh, kuwi rak irunge to, Pak Dalang. Apa ngelirik? Kaya jambi apa ya? Jambe sinigar. Sampe sini garwinga nek omane kembar lho. Oh, nek kembar ki sinigar, Pak. Nggih. Berarti sing nini sinigar niku kembar. Mm-mm. Jenengan kagungan ya sing kembar. Paham aku. Apa jal? Apa? Mata kok. Mata iki mesti kembar kok apa Ya Jan? ora kembar. Ayo, pelampung. Ayo apa jenenge iki? Pelampung kok kembar. Rondo kempling yo. Ya. Nggih rada kempling nggih Pak, langsung mawon nggih. Jenengan kok kaya mikir to? Ngiling-ngiling. Pak Camat ki mikir munggandene ra nggodit. Pun kula Wis takon juboke nganu Bayu, Pak. mboten sah dipikir, mboten sah nek mboten sah nyukani mboten napa-napa. Tak wenehi engko aku ning mburi seokeh. Nek mboten ya kebangetan ngono wis wani maju. Mesti. Engko luwe oke.
Yakin lho. Yakin. Tak jaluk tenan aku wani ya ngrogoh dhewe ya. Ngerogo, wis ngerogo. Ora kurang ajar, Tin. Kenapa? Aku kok njur njaluk kok ngerogoh Ngerogo dhewe. dhewe. Lah ya aku Nekat wis kowe. ngerti nggone nang kono kuwi kok. Oh, nang Ning mriki kene. ta? Nang kathok to? Nggih. Iya, nang kathok.